Aku meling karo kowe kabeh ya. Urip pira mung kanggo manembah mring Allah. Aja liyane. Makarya apa wae dasare mung panembah. Reksanen bumi iki kanthi sak becik-becike. Aja padha cecungkran udinen katentreman lan tresna asih. Cukup ana butuhing urip nanging aja nyukupi butuhing karep. Rusak lan orane jagat iki tak kira gumantung kowe kabeh. Elinga kabeh dumadi saka kaparenging dat sing murwing. Ing donya iki ora ana sing langgeng kejaba mung kabecikan. Lantaran aku Adam lan ibumu Kawa. Muga kowe kabeh diparing umur dawa kanggo manembah, kanggo